bengong kuwi maneh. Saben dina kok ora ana bedane. Wis tase gedhe, bukune numpuk. Wajahe koyo ora ngerti dolan. Iya, Jess. Wong liyane do seneng-seneng kok dhek serius tenan, kayak pinter wae. Bim, kowe ora kesel to nggo tas gede ngono. Emang isine apa to? Paling mek buku tok. Aku mau nggo buku kanggo sinau, ora salah kan Ki? Ayo tak periksa sapa ngerti ana rahasia gede ning jero. Tolong Ki, aja dirusak, kabeh duitku. Ngono wae kok panik. Wong kok gampang banget digawe bingung. Cupu tenan Bim. Kok kudu aku terus-terusan sing diguyu, aku mau pengen sinau. Alah alasan, wong kaya kowe ora pantes dadi pinter. Ayo Lin, Ki, tinggal wae. Bima. Assalamualaikum Bu Nana, nyuwun persos titik saged. Bu nyuwun pangapunten yen kula ganggu. Saben dina wonten kanca-kanca utamane Jessica sing guyuran rame kula. Kula dadi sungkan mlebet kelas supaya ora pantes ana kene. Bima, kowe wis wani cerita, iku wis klebu wong sing kuat. Justru wong sing ora gelem cerita kuwi masalahe luwih apet. Nanging Bu, sebelum aku ngelawan, aku malah diarani cupu. Pulang pengen sinau tenan, ora gawe repot wong liya. Lan kuwi bener, Bim. Kowe ora salah, sing salah kuwi kanca-kanca sing wani ngrendahno kancane dhewe. Saiki iku bakal ngundang Jessica, Lina, lan Kiki. Kita bakal rembukan bareng supaya masalah iki ora terus-terus. Matur nuwun Bu, kula lega sampun saged crita. Apik le, sekolah iki padha karo omahmu. Yen ana masalah, aja dipendem dhewe. Saiki ayo padha dirembung bareng-bareng ya. Aku krungu ana masalah biyen ning sekolah iki, bener ta? Nggih, Pak. Bima sampun cerita yen dheweke diremehno lan diganggu. Dina iki kula sampun ngundang Jessica lan kanca-kancane badhe rembukan. Sekolah iki papan kanggo sinau lan ngajeni. Nek ana sing ngina utawa ngrendahke kuwi ora bisa ditoleransi. Nyuwun pangapunten Pak Bu. Kula salah. Awalnya niku mau guyon, nanging saiki sadar nek kuwi gawe Bima sedih. Apik, Jess. Sing penting kowe wis ngerti salahmu. Tapi wong sing guyon gawe lara atine wong liya iku wis klebu bullying, ora becik begitu. Kula nyuwun pangapunten, Bu, Pak. Kula melu rencang-rencang kula. Lina, melu-melu iku ora ndadekno kowe bener. Nanging kudu iso nolak sing salah. Kula uga salah, Pak, Bu. Mboten bakal nindakaken malih. Aku ora mung pengen krungu pangupura. Aku pengen krungu janji nek wiwit saiki kowe bakal dadi kanca sing nyekuyung dudu sing larani. Nggih Pak Bu, kula janji. Alhamdulillah, saiki kabeh wis lega. Bima, apa kowe gelem nampa pangapurane kanca-kancamu? Nggih Bu, kula sampun ngapurani. Kula pengen sekolah iki tentrem lan ora ana sing nesu. Bagus, iki sing kudune. Sekolah bakal maju yen kabeh murid rukun lan ora ngrendahake. Siji lan sijine elinga. Saben wong duwe hak kanggo dihargai.